ingsun miwiti andalan wayangku gambar pepaesan kliring jagat dumadi larapane naga pepasean paracik petapling bumi treja kingsun saka bawana kliget rajeg wesi plutur mega mangkrak plisir mega kupa krawate korang karung kothak wayang kayu cendana sari tutupe jati kusuma belencok kencana murti ingkang yana ruping blencong wang Bathara Parama sulak ing blencong ingsun dalang purba wasesa kamelan ingsun Lokananta pinarung para pratangga yoga putra waranggana widodari Suralaya kambang penggaruting pikir kendara panuntun ing laras arebab cindhe lara tangi sarung penyambung swara gedang panggeta ing ati tumuru panutuping padha kempul pandututing jiwa yanaga ingsun laras karedli suh arep data pitana suh iku suh ngrepiku sirep data pitana sabanjure ana carita anggih nagari pundita ingkang badhe kacariyosaken ing ari kalenggan mangke ngupadya nagari 100 datanan tuwa kalih 1000 datan jangkem sedasa namung sajuga
ingkang pantes kelamun to kawicara pandumunung wontening nagara Ngastina. Inggih katelah Gajahaya Liman Benawi inggih nastan Urujanggala. Pramila to winastan nagara Ngastina wonten ingkang amastani dumadi saking alas ngengas ugi wonten ing amastani yasaning Prabu Asti Sawargi. Nagara ingkang ageng tata agung pramila murep muncar tejane. Dasare panjang marang apunjung pasir ukir Jiawi. Gemah aripah karata tata Raharja. Panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawani. Nagari kang ngungkurake pagunungan ngiringaken Benawi ngayunaken bandaran gedhe. Allah tulus ingkang sarwa tinandura dadi Jenawi murah ingkang sarwa tinumbasan. Pramila boten mokal kelamun to kathah para mungkisma ingkang karaos manggon wonten ing nagara Ngastina. Jalaran boten kirang sandang mewah pangan sadaya samimat sinamadan daya dinayan. Sagunging para mantri bupati sayuk saeka kapti anggenipun anjunjung asmane ingkang anglenggahi nagara Ngastina. Dasare sampun keladuk jero tancepe padang jagate dhuwur kukuse adoh kuncarane. Boten namung nagara kanan kiring samya sumyut nadyan tebi saking tlatah sabrang kathah ing sami swita. Tan karana kalah ginepuk ing aprak nanging aparanyata sungkan kelawan kahananing Sang Nata. Pramila saben antara mangsa samyasa bulu bekti blondong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi narya tandha lingkuning sekatresnan. Inggih menika ta ingkang menang anggep bak munarepaning wong sapraja kisah nagara ingkang ajejuluk Sang Nata Prabu Duryudana dasa namanipun. Ingkang ajejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Jaka Pitana inggih Sang Jaya Pitana Sri Gendari Suta Sang Drasta Rastrasi inggih Sang Kurawendra Nalendra ingkang berbandha atumpan bandu nuju ngarsa juga sigra pinarak lenggah wonten ing kursi gading lirman babut parmadani sinebaran sari-sari ginanda widoli sajebat kasturika ngas ngambar gandane Sang Prabu ngantos tekan pangurakan jaba sirna kamanungsane kaya dene Sang Hyang Bathara Kuwera dewa ingkang andum kasugiyan. Arep sidhem permata tanana sebawane walang alisik gondhongan datan obah samirana datan lumampah ingkang kapiarsa mung swaraning kukila ingkang munya saking ngiling wit mandira. Sinten teng mangke ingkang dipun keparengaken lenggah caket mungguing ayun nenggah patih Praja Ngastina
saking rasa jenar nenggih Sang Harya Sengkuni sumambung wingking pandhita saking Sukalima Resi Drona ya Sang Kumbayana tan kantun ugi Senopati Agung Ngastina Wijil saking Ngawangga inggih Sang Prabu Karna Basusena inggih Sang Dikswangkarna mangkono Sang Nata arasa ngacarani Singgara imbal pangandika mangkono riris ngendikanipun Andra ingkang puspita rum katyuping samirana mbrek sekar gadung kong asgat danyo mawe araras aranane
Ndriya maweh araras aranane Ndriya arum gandam ning pus pito Kanjeng Sinuwun Prabu Arewus nyopaduka lenggah wonten ing Gresik Gading dampar kencana nanging anggen paduka lenggah boten jenak anggenipun paduka pinarak wonten ing dampar keprabon kawis tinggal sajak wonten bab ingkang sinandi salebeting paradaya sinuwun paduka lajeng mendel kemawon boten kersa paring sabda pangandika menawa paduka menika sampun lebya bilih dinten samangke kathah para nayakaning praja ingkang sami makempal ngerantos dawuh timbalanipun paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana. Kawula nuwun sinuwun. Lole. Anak Prabu wonten bab ingkang pundi? Kula astaosaken sareng panjenengan menika lenggah polatanipun sajak mawur menika taratamtu gadhahi gagasan ingkang maneka warna kiranganipun menapa do sinuwun paduka menika ratu ingkang gung binatara paduka menika sinuyudan dening sagunging para kawula dasih malah kapara wiyar jajaning Ngastina kathah bawanipun paduka Sang Prabu Duryudana. Nah teka mekaten kula sawang panjenengan menika kok dereng marem raos sing galih. Sinuwun. Lajeng menapa malih kang badhe dipun jangka? Nggih, kula atur enggal paring pangandikan ingkang saklangkung cetha, Yayi. Nadyan Torakanto ingkang saking awangga ugi ngraosaken mekaten panjenengan menika aratu panjenengan menika raja ampun ngantos kucem wibawaning Nalendra Sungkawa dipun asta wonten sanginggiling kursi Gading sinuwun yen to pancen wonten jejiban ingkang kedah ingkang ora kelampahi kula atur enggal paring sabda kemawon nagari pundi ingkang mangke kedah dipun telukaken kula sagah nagari pundi mangke ingkang dipun bedah kula sanggup budal ampun lajeng mendel kados mekaten Yayi yen lajeng panjenengan menika mendel kados mekaten sinten tiyang ingkang mangertos batining wong liya kula aturi paring sabda pangandika Kyai Prabu nggih sinuwun laras
aturipun sagunging para pepunden. Yen to pancen wonten rembag monggo dipun rembag mumpung tiyang kathah. Yen to pancen wonten arwet renteng paduka ingkang dereng saged kababati monggo enggal paring sabda kemawon. Mbok menawi saking salah setunggaling para pepunden mangke saged angluari menapa ingkang dados gatining pasewakan sinuwun. Lole. Aduh adi sini apa wakne Durna? Aku tak rada mundur sithik. Lah kenapa? Teles e. Ya kono golek panggonan sing kepenak. Nganti jamuren aku. Ora trimo jamuren, trimo nglumut barang Kakang. Pancene iki mono wayahe. Wayahe mangsane udan. Iki mau aku anggonku ndonga. Sak wernaning donga tampakno. Donga apa iku? Dongane wong main. Mulane mula malah saya anggone udan iki mau deres. Ngengketange ya ora patek suwe kok jajal suwe. Lah iya wakne. Wis rong ramban iki awak dhewe sebo nang ngaresaning Kanjeng Sinuwun kok diparingi udan. Udan niku mono udan banyu. Banyu iku mono panguripan Yayi. Udane ora mung kene tok, ndi-ndi ya udan. Lah iya wingi-wingi ya ora. Mung pengine udan saiki kok kon wingi. Sinuwun kula aturi enggal paring sabda pangandika. Menawi to pancen ing mangke paduka anggadhahi gegayuhan kula sagah ninglingaken karna ngangklungaken jangga Kanjeng Sinuwun sumedhot ing tias kadya kalyanging ron kadi kalyanging ron kang kasiling sami rono kadya dadhet mangkono sigra angandika papat seguni nglonten timbalan king adhawuh Kanjeng Sinuwun napa nganti aku ora gelem enggal paring sabda pangandika. Mula banjur ngisun bareng lungguh ning kursi gading dampar gentung. Mung jeger mau meneng. Iki mono pancen ana bab kang banget dadi ganjelaning atiku. Coba betangen ganjelaning Prabu Duryudana ing mapan dumunung ana ngendi? Kula babar pisan boten mangertosi. Bapa Drona menawi panjenengan saged angandikan kanthi pratitis Prabu Duryudana ngantos legep sajroning galih menawa paduka ngertos menapa ingkang badhe kula jangka. Dereng. Ingkang bapa babar pisan boten mangertos menapa ingkang badhe kajangka dening paduka
Ana angger Prabu Duryudana. Jer sinten ingkang badhe mangertosi wong paduka piyambak dereng kersa paring pangandikan Kakang Awangga. Sampeyan napa nggih ngerti? Kula niki duwe kepinginan apa dereng, Kyai? Dereng babar pisan kula mboten mangertosi. Kamangka sawernaning jejibahan manut menapa ingkang paduka gagas sadaya sampun kula lampahi. Pramila lajeng paduka menika mendel kemawon kula mboten wantun andisiki menapa ingkang badhe paduka jangka. Paman Sengkuni wonten timbalan ing ngadhawuh Kurawa iki cacahe pira 100. Ingkang manggon ana ing Stinggil Binaturata iki mana para pepundhen para pinter kang wis mumpuni sabarang reh nang siji-siji ora ana sing bisa gawe maremeng rasane Prabu Duryudana. Tanggep sajroning Stinggil Binaturata kabeh para pepundhen iki mana ora becus anggone nyambut gawe. Lah apa wakne Durna? Lagi wae kersa ngandika awak dhewe wis diunek-unekno. Bene adisuni. Diunek-unekne bene. Mangko yen kebegelen anggone duka mula ya meneng-meneng dhewe. Iya aku ya ngono. Aku iki kelawan anak Prabu Duryudana iki mono wis kadung apal. Mula kupingku iki mono tak tutupi kabeh. Dadi umpamane didukani ngono etok-etok ora tak rungokake. Paman Sengkuni. Kula wonten timbalan kengadawuh. Jajal Paman Sengkuni Bapa Durna kelawan Kakang Dikswangkarna menika padha-padha mikir. Jangka jangkane jagat. Jangka jangkane jagat. Menika sampun meratelaken bilih badhe wonten perang ingkang saklangkung gedhe gumelar wonten ing Kurusetra. Perang gedhe ingkang wonten Kurusetra menika kala wau boten wonten sanes ingkang damel ramen-ramen kejawi. Namung pupuing antaraning Pandhawa lumawan Kurawa kang winastan Bharatayuda Jaya Binangun. Paman, kamangka Bharatayuda Jaya Binangun iki mana gelem ora gelem kudu dadi marga apa sing jalari Bharatayuda Jaya Binangun iki mana kudu dadi inggih jalaran arabutan negari. Arabutan negari. Sinuwun jagat menika sampun anyekseni bilih Ngastina sakwetahipun menika rumiyin kagunganing Prabu Pandhu Dewayana. Kagunganipun Prabu Pandhu Dewayana. Kamangka Prabu Dewanata menika sampun kajempana ing angin samangke inggih saking pokal gawe kula. Lakoni saking pokal gawe kula. Pramila Kurawa menika saged anglenggahi dampar keprabon. Kurawa menika saged lenggah wonten dampar keprabon paduka sinuwun ingkang anjumenengi dadi nalendra. Lah menika ingkang jalari benjangipun tumapaing perang Barata Yuda Jaya Binangun kudu dadi pancen kudu dadi. Pancen kudu dadi. Lole, sangke rumiyin. Mangke rumiyin. Menawi dipun keparengaken kula menika badhe nimbrung menapa ingkang dados ngendikanipun paduka dalah disuni. Menapa mboten langkung prayoga nak angger.
yen to prang Baratayuda menika mangke dipun lermaken tegese dipun wurungaken. Lah saranane kaya ngapa wakne Durna? Lho syaratnya gampang. Syaratnya gampang. Sing dadekno perang Baratayuda Jaya Binangun iki lak ya Ngastina dilungguhi dening Sinun Prabu Duryudana. Terus lah menika Ngastina monggo dipun sigar semangka. Monggo dipun sigar semangka sepalih kangge paduka kelawan ingkang arayi para Kurawa. Ingkang sepalih monggo dipun aturaken dumateng kadang paduka Brata Pandhawa ngger anak Prabu. Paman, yen miturut Paman Patih Arya Sengkuni ngendikane Rama Kumbayana iki Bapa Durna iki mana bisa tinampa dening nalar apa ora Kakang Dikswangarna. Nggih, Yai dos pundi? Pangandikanipun Bapa Durna menika saged dipun tampi nalar menapa mboten? Mboten, Yai. Mboten. Kok saged paduka menika ngendika ingkang kados mekaten. Kados pundi leripun sadumuk bathuk sanyari bumi. Sadumuk bathuk sanyari bumi. Ampun to ngantos namung inggih ngantos sak sigaring semangka separo ning Ngastina ingkang dipun pasrahaken. Sagalenga kedah dipun tohi kanthi tetesing udira kamekasan. Yen kados mekaten jumbo kalih raos kula bali pisan-pisan kula maringaken negara Ngastina dhumateng kadang kula para Pandhawa. Mandhap saking Ngistinggil Pinaturata Kanjeng Sinuwun lan paduka ngendikan ingkang sura kados mekaten. Paman, bener apa dadi dawuh Kakang Karna Basusena Ngastina kudu tak kukuhi. Ngastina iki mana kudu dadi duwe Prabu Duryudana saputuhe. Jajal pikiran umpamane Ngastina iki mana tak baru. Sing asale bayarane iki padha utuh-utuh. Merga negara dadi separo, apa gelem padha tak bayar separo kabeh. Lha inggih mboten Kanjeng Sinuwun. Yen kaya mangkono anggone Prabu Duryudana duwe panjangka kang kaya mangkono bener apa luput? Inggih leres. Sakwetahipun leres Kanjeng Sinuwun. Yen pancen perang Baratayuda Jaya Binangun iki pancen kudu dadi umpamane nganti perang Baratayuda Jaya Binangun temen-temen dadi yen nganti Kurawa iki mono kalah ora ana manungsa ning lumahing bumi sing tak luputake kejaba amung pendhita saka Sukalima Sesi Drona Dayang Kumbayana. Anak Prabu Duryudana nggih kula aturi lenggah ingkang prayogi. Kula aturi lerem wonten ing kursi ganding dampar kencana. Monggo dipun berat menapa ingkang dados haradaning kanemson. Inggih.
yen to pancen kula menika kedah budidaya murih jayaning para Kurawa kula sagah pari kedah kula menika kedah ambudidaya nger anak Prabu miwah murih jayaning para Kurawa wonten dalan supados para Kurawa menika saderenging perang dumadi Kurawa menika benjangipun saged unggul langkung rumiyin para Kurawa menika saged unggul saderenging perang nganggo cara apa wakne Durna anggone Kurawa iki mono unggul ing paprangan kamangka Kurusetra durung banjir marus yen pancen ana salah sawijining dalan Maragage wakne Durna iki mono enggal matura sing cetha ben dirungokna dening para nayakaning praja semoran teduk ning tumbul wana dadi alas-alas dadi wana. Hah, Adi Suni. Ngene. Perkara jayaning Kurawa. Perkara jayaning Kurawa iki mono gampang. Gampange liwat dalan ngendi? Mengko gampang nggo tak dibakar ning alun-alun lak ya. Jayaning Kurawa lumantar apa? Jayaning Kurawa iki gampang. Mengko sinden sing jenenge Ukta iku mono dibakar no alun-alun. Mesti menang Adi, mesti menang. Iku mono wong anti kobong Wakne Durna. Iku mono diobong ora kobong dikum ora teles ya iki. Pancene iku mono duweni kasekten sing linuwih. Kasekten linuwih mapane ana ngendi? Mapane ngono ing. Lho. Kok ana ing tutuk. Tak kandhani Adi sini. Rene, rada cedhak. Apa Wakne Durna? Iku mono kekuatane manggon ana nggone ngemut iku mono. Ya ana ae. Ndak. Maragage enggal paring sabda ingkang prayoga. Murih sinuwun Prabu Duryudana iki marem araos sing penggalih. Adeprana. Iya Wakne Durna. Ngapunten sinuwun paduka lajeng kula pungkuri. Sinuwun. Menawa paduka menika mboten kira pawartos adol pirungon. Babakan menapa? Samangke yen to para Pandhawa sami makempal, sami syukuran. Syukuran wonten pundi? Wonten Candhi Saptarengga. Sami-sami syukuran wonten ing Candhi Saptarengga. Murih menapa? Murih jayaning Pandhawa. Yen sawayah-wayah menika dumadi Baratayuda. Mongko antaraning paduka anak Prabu Duryudana kelawan para Pandhawa menika lak dereng ngertos menapa ingkang dadi wadining Trahdarah Kuru.
Wadine menika mapan wonten pundi? Wadine niku mapan wonten Songsong Kencana kagungane Prabu Puntadewa kang nalika semanten duweke Prabu Pandhu Dewanata. Jadi dayaning Songsong Kencana ingkang dumunung wonten ing Sabdi Saptarengga sok sinten ingkang saged ambegaraken duka menika Kurawa, duka Pandhawa. Yen tara tamtu saged ambegaraken ing mriku dununging Priyagung ingkang saged nemahi kamulyan. Pramila Paduka lak dereng ngertos. Ngertos menapa? Songsong Kencana samangke mapan wonten pundi? Songsong Kencana mesti dipun nindhit dening para Pandhawa. Wong menika pusaka tinggalane wong tuane. Lah niki ingkang badhe kula aturaken. Ngapunten sinuwun. Kula aturi pirsa bilih yen to Songsong Kencana samangke sampun boten wonten ing nagara Ngamarta, mboten wonten ing Candhi Saptarengga nanging samangke wonten ing Sukalima nggih. Welah dalah. Biar mangane Jonak kabur ini mas tingkap saumpama telera bos pietang wasarat tak kiring lino maneman patut lamong tanpa ukara sonangan korok ya mas Bapak Durna lole wonten timbalan ing ngadhawuh gandangane sampean enak tenan. Gandangane sampean penak. Gampang. Yen kados mekaten Songsong Kencana samangke manggen wonten ing Sukalima. Manggen wonten Sukalima. Manggen wonten Sukalima. Pun kula saged mastikaken yen Kurawa menika badhe nemahi kamulyan jati Pandhawa kosok balen wong kelangan Songsong Kencana niku mesti uripe bakal apes. Yen uripe bakal apes umpamane dadi perang Baratayuda Jaya Binangun kula saged mastikaken Kurawa unggul jurite Paman Patih Harya Sengkuni. kula wonten timbalan kengadhawuh Kanjeng Sinuwun para gage para wanita sing isih kenya padha klumpukna sing ayu-ayu endah warnane. Kangge menapa Kanjeng Sinuwun Mbok menawa Bapak Durna kepengin rabi meneh. Wakne Durna. Apa disuni? Ditari lho karo Sinuwun. Merga gedhe labuhanmu si Kakang dikeparengake rabi meneh. Aku yen wujute manungsa-manungsa kanggoku biasa. Aku iki anggere yen ora anjene Wakne Durna iki kelebu wong petingan, wong pilihan. Yen wong lumrah ngono moh nanging yen jaran iki mono malah gelem. Ngomong apa? Lho lah iya apa ora?
dumadine Aswatama iki lak ya merga si Kakang iki kepencut karo no. Wis bloko wae. Aku kepencut karo jaran. Lah malah Kakang dhewe sing nyetakake. Lole pas semono iku mono aku pas kemendemen adisune. Dadi sakanane pokoke. Sak kepethuke. Iya, rasane ya apa Kakang? Musuh jaran iki karo musuh tang ngono enak endi? Padha adisune lho kok padha. Padha bingung goleki dalane. Gak usah goleki dalane tak tepakno. Wakne Durna diratari dikongkon milih wong wadon sing ayu-ayu kok ya moh. Aku wis tuwa adisune. Kempong perot jambul wanen gunane apa kanikmataning donya. Aku iki mono wis ngunduri yuswa. Kudune aku iki mono manembah masepining asamun supaya aku besok yen kajempono ing angin tegese aku iki mati ora kleru dalane. Yen kleru dalane nyemplung neraka jahanam kaya eru-eru wae. Arupane neraka jahanam iku piye? Karo lah ya ora weruh. Ngene lho Kakang, wong urip iku mono sing penting ning donya iki mukti ngawi bawa beres. Perkara besok yen mati dadine ya apa ora ana sing weruh. Nurut awakmu lha kocar kacir adisune. Bapa Durna dadi kan? Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindhahan. Dene semanten ageng welasipun panjenengan dumateng kula. Satemah karaya saged meta wujuding songsong kencana saking regemaning para Pandhawa. Menika bot-botipun kula menika ngabdi wonten ing Praja Ngastina. Bot-botipun kula menika manembah wonten ngarsane Sinuwun Prabu Duryudana. Terus 1000 dalan kula tempuh. 1000 cara kula lampahi. Kirangane menapa murid kula menika kathah. Enten salah sawijining murid kula ingkang boten saking golongane Kurawa, menika kula utus supados nyidra punang songsong kencana. Boten badhe wonten sing ngertos yen songsong kencana manggen wonten mriki, Ken. Bagus. Yen pancen kados mekaten Bapa Durna bagus. Kangge angurmati panjenengan anggone kasil damel jayane Kurawa. Pramila dinten samangke monggo paduka kula kanthi wonten ing sasana Kembul Bujana Andrawina. Monggo paduka kula kanthi ajak mbuga bebarengan salawan kula Bapa Durna. Rawing jatmo Rawing jatmo kanggo catana jiwa ramane dhewe raek Nurame pasang Kalimantabi.
Wa Prabu ampun ngantos kula adamel kuciwaning penggalih paduka Wa Prabu lan dadosaken kagiyating para ingkang sami sowan kula ingkang putra pulunan pun Gatotkaca ngaturaken sembah sungkeming pangabekti mugi kunjuk Wa Prabu Gatotkaca nuwun inggih lungguh sing kepenak apa sing dadi kekarepanmu inggih sendika mangestuaken dawuh wadah biru Bagong apa ya serek kula tak gaya diluk ngoten lodhong teng dalan mboten kepethuk napa-napa arek mriki niku wonten pemandangan sing lho lungguh sing kepenak aja nyaru-nyarus siap Sunaya sawise asat keringetmu mara gagi matur sing parayoga Gatotkaca kowe ganti mapa dene semengko pengawak bajra ora tur paliwara sadurunge apa diutus dening para pepundhenmu Pandhawa apa saka kekarepanmu dhewe mara gagenggal matur nuwun inggih Wa Prabu ngaten estunipun kula dipun utus dening pepundhen kula para Pandhawa diutus apa dening pepundhenmu para Pandhawa ngaten ngaturi pirsa bilih dinten samangke para pepundhen Pandhawa menika sami makempal wonten ing Candhi Saptarengga ngawontenaken syukuran lah menika keparingipun pepundhen